Jenenge portable. Ora ngono kuwi tak medeni mripatmu kuwi. Iya. Enak pondok kok yane dum-dum. Aja kek kedalange wis sugih kuwi. Lah piye? Iki titipan saka sobat ngebiar iki mau lho. Iki nek mau diucapake terus sida dipinangkani aku kon ngenehke iki nek ra diucapake kon nggawa mulih iki mau jane. Gandeng wis diucapke mula iki Diwehake. Ya, Lah, Mas monggo Dalan. saking sobat ngebiar Matur nuwun, Indonesia. matur nuwun. Mugi ndadosaken kaberkahan dumateng sobat ngebyar ingkang peparing lan kula ingkang kula sakonca ingkang dipun maringi mugi pikantuk kaberkahan. Kok aja tebah-tebah iki. sing nampa gareng ning wayang kulit. Masih Mas. Matur nuwun. Biar semuanya sehat-sehat. Makasih ya Mbak yo. Sami-sami. Dekek kantong ajaib. Aman. Kok kleru. Piye? Kleru kantongan liyan. Nyonyok kene iki didum. Ora. Aku guru ngeling kok aja nganti kleru. Kok tekan ngomah diumbah kok duite kekumbah. Ora apa-apa Ora. bejane sing. Aku duit ngomah wis tumpuk-tumpukan. Prandek puna bojone karo anake ra dipitrahi ya Trik ya, ora dinahi det ya Trik ya. Apa urung to ki mau? Urung. Nyilih 200. Kajok nilih. Ora wurunga. Rumah ya. Dawuh malih Pak Dalang. Kaya damen-damen. Wah, ada kedaman-damen iki. Yo. DG channel. Ya. Napa niki Mas Bagong, Mas Petro? Dawuh napa? Nembang meneh, Mbak. Heeh. Sak-sake tembange gandeng pamundutane wis entek. Pun sedaya. Mbok menawa Mas Elik ngersake tetembangan. Oh nggih. Pepeling. Kepeleng. Oh nggih, Mbak. Sae. Iku nggo ngelingke ngoten ta, Mbak? Nggih. Lah nggih. Sing pepeling niku ta? Kersane eling ngoten ta, Pak? Lah nggih. Kok malah krengkeng-krengkeng ngarep. Oh, remeh. Oh melu. Ya rasa dicopot sendale kaya ning masjid ae. Arep melu. Ayo kene. Ayo kek. Manggon mburi kene, arep melu kene. Kene. Melu mbangane bising glondang, ayo. Nah. Oh, timbang sing nang omah ya nyawang ngene-ngene iki to, ya. Wah, Dibawani, ya. Mbah. Ya. Bawani, Mbak. Ya, dibawani. nggih. Mbah sinten to niki asmane? Mbah Aris Mulyono. Oh, sing daleme mriku. Oh, si Mbah. Oh, mriko. Oh, nggih. Wah, cedak. Nggih, cedak. Aku tak nembang kasih musike. Umur pinten, Mbah sampean, Mbah? Umure pinten? 76. 76. Cita-citane napa? Lumayan. Wah, nyemelangi lah. Nembang ya ling anu kasih ibu. Pripun, Mbah? Kasih ibu riyen. Oh, lah pripun nek kasih ibu ngangge gamelan pripun? Oh, boten ngangge gamelan, cobi-cobi. Kasih ibu kepada kita tak tinggal sepanjang masa. Masuk, Mbah. Hanya memberi tak kembali. Dari dunia. Ibu. Terhingga sepanjang masa hanya memberi tak kembali sang surya menyinari dunia. Pinter, tepuk tangan Adik. Pinter. Apa lagune? Maam dulu ya. Nanti ndak cacingan. Ya, maam ya. Nah, karena masih kecil tuh yang lembek-lembek sausnya aja ya. Sama sambelnya ya. Kan giginya belum tumbuh semua. Nah iya. Sausnya aja ya. Iya. Kayak ya ini metu kasih ibu.
Rauman. Mau rauman? Rauman. Tuku dhewe. Saiki ini Mas Gareng. Piye, Dik? Anu, Mbak. Alam-alaman. Alam-alaman. Saiki basa Jawa ki arep ilang. Basa Jawa arep ilang. Basa Jawa ki ana pirang wanda. Basa Jawa ana pirang wanda. Heeh. Basa Jawa ana caraka. Kuwi to, Mbah? Data Sawala padha jayanya moga 20. Ah, Nek nganti ora lucu. Tak wedangi tak bubuti. iso jalan tau pai. Wah, anggere ora lucu tak wedangi tak bubuti. Ana 20 to. 20. Nek sudah sanga iso ana pira? Nek disuda 9 berarti 20 jikuk 9 kuwi isih 12. Isih 11. Isih 11 ya Mas ya? Heeh. Apa? Ora lucu tak bubuti lho kok. Salah. 20 jikuk 9 ki isih 11. Salah. Lah kok salah piye? 20 disuda sanga. Heeh. Kuwi meng ana 18. Kok iso 18? Ana 20 wanda ta. Disuda sanga. Kuwi meng ana 18. Kok saged? Lah ana caraka ki ana pira? 20. Goblok tuwek goblok. Ana caraka ki ana 5. Ana caraka bubuti lho. Ana caraka ki ana 5. Nek aksara Jawa 20. Aksara Jawa ki ana pira? Lah aku teko kok ana caraka ana pira? Apa jam 20? Tuwek ngayal. Sudah sanga ana pira 20 kuwi. Lah nek 20 jikuk 9 ya 11. Lalu Lah klerune piye? 20 disuda sa karo ngo. Lah iya. Bubuti, Mbak. Bubuti, Mbak. Aja. Tak bubutane dhewe. Saiki tak jabul lah paringine duit kowe. Lah mon niate arep maringi jano. Iya. Mbok sida, Mbak. Kasih ibu kepada kita. Saiki diteruske. Pepeleng. Pepeleng, nggih. Kepeleng. Nggih. Bawane kasih Bawa ibu. mboten. Kasih ibu apa Kostati? Rumah sakit kira. Oh iya ki rumah sakit ya. Dandang gula. Mbok sing banter ning ngendi kok sing banter? Dandang gula apa? Cacahe piro? Heh? Dandang gula. Dandang gula apa? Ayo rukun sakit. Ana caraka mau. Kowe nek iso jawab kono. Iya. Ya lho simbah kok. Dandang gula, Mbah. Monggo. Tintingane Dik Hayu. Nan. Ora tega awakmu ya. Tak gawe-gawe jano. Rukun Islam. Gawa gamelan. Kuwi larasmu pira? Larasmu pira? Piye, Mbak? Kowe lagi apal ana caraka wis gawa laras dhewe. Iki digawake slendro kowe ta. Nggih. Lah nek Sampun, manut ya Mbak. dirungake tintingane. Nek manut dirungake. Iki ora wong tuwek tak bacok tenan iki. Sampun, Mbak. Cobi, Mbak. Cobi, Mbak. Sabar, Reng, sabar. Nggih. Cobi, cobi. Rumangsamu aku ora apa-apa. Sakenane wae. Rukun Islam. Nah, samonten nggih. Sono lho, Dik. Lanjut, Mbak. Kang Li. Rukun Islam. Kan ada Lah piye kok lah? Wong kon nirake malah lah. Islam. Rukun Islam. Kang Lima. Puniki. Ayo golek rombongan liya wae. Yo, Mas, Mbak.
Katindakna ing para sasama aja padha ditinggalke. Pireng. Ora. Rukun Islam puniku katindakna Sahadate, Mbah. Sahadate. Kang angka 1. Yo tak tuntun yo tak tuntun. Kang angka 2 salat. Kang angka 2 salat. Yo tak tuntun neh. Dene kang katelu. Dene kang katelu. Dosa pireng. Nuntun nembang lho. Ramadan Nindakna poso. aja ndisi aku sik lagi sampeyan aja ndisi. Ben ketok aku wong pinter. Ramadan nindakno poso yo. Ramadan nindakna poso. Papat zakat ping 5 ibadah haji. Papat zakat kali munggah haji. Munggah pong ibadah. Ibadah. Ayo diganti yuk benake sik, disetip sik iki salah iki. Salah. Ayo. Salah. Disetip sik, salah. Ping 5 ngibadah haji. Ping 5 ibadah haji. Bener. Rukun Islam ya kono. San purna. Malah Makasih. keri-kerine. Bareng-bareng ya, ye. Ye. Lucune laila-laila ta. Sareng-sareng nggih, Mbah. Wong tuwa nggo dolanan. Aku kan sayang to, Mas. Ibaratnya iki lah mbahku dhewe, bapakku dhewe. Ya, Pak ya. Kurang piye? Kan sayang kok. Sampeyan pengen tak sayang. Lah kan aku cinta padamu. Ora. Kok gelem? Lah. Sareng-sareng, Mbah, ikut nyanyi, Mbah. Yo. Ayo. Sik, Mas syuting. Tolong Mas, close up. Senyumnya. Tangannya ngene. Tangannya ngene. Ngene. Iya. Gini, Mbah. Ngene piye? Ngene lho. Ngene lho. Nah, ngene. Ini, Mbah. Nonton lho kamera. Kamera, Mbah. Lah. Kita keluar. Gaul men. Nah, ngono. Ya, ngono ya. Aja ngono lho ya. Dah? Papiling? Oke. Sekarang? Ayo. Oke. Yo. Yo. Yo, kanca-kanca. Siap. Kaya iki nyateni. Siap, Mbah. Sik, sampean ngerokok mboten? Mboten. Oh, alhamdulillah. Ya wis. Berarti rasamu. Kenai apa piye? Iki dina kobong ya. Yo, kanca-kanca. Ya, bareng-bareng. Bareng-bareng. Nek guyu wae. Nangis aku.
Alhamdulillah. Matur Pak Dalang. Nggih, Mbah. Iki saged ngibur putu kula. Sembah nuwun amin Mbah amin. nuwun. Nek donga mugi-mugi bocah kula benjing iso saja. Bocah sing mulya. Amin. Nani nusa bangsa lan agama. Amin. Nggih. Dongane Mbah Kakung ijabah. Uga ditungake jenengan awet sehat. Awet momong anak putu. Matur nuwun, matur nuwun. Padha-padha. Suwun ya, Mbak. Ana caraka mu enek pira? 20. Ana caraka ki 5. Nganu aksara Jawa. Ana mulih. Nah, cuci kaki, cuci tangan, mie obat gek bubuk ya. Ya. Alhamdulillah. Wong tuwa nggo dolanan. Aku mbayangke nom-nomane men yo nglitas sak cah ya. Ya dadah. Ya. Mwah. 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 Mantap pokoke. Aja raup. Mbah Putri kesehatan, Mbah Putri. Oh, paksi. Sehat, Kung. Alhamdulillah. Nunggu sih. Yes. Kayak raup po Mbah malah kaya kucing mlebu pawon. Oh, alah. Mas, Mbah sapa mau? Mbah Haris nggih, Mbah Haris nggih. Nggih, wis sehat selalu Mbah Haris. Ya, luar biasa semangate wis sepuh. Semangat. Ning isih semangat luar biasa lho kowe Mas. Tenan. Napa lagune mau? Kasih ibu. Kasih ibu kok elok. Kasih ibu, kuwi apa Kustati. Nggih. Mbak Niken ayo, Mbak.